sore guys, iki ngonten baratus aku. Baratus mang bar apa tek-tek iki lho. Tek-tek si merah gitu lho. Guys. Utak-utak guys. Suwi gak tau dienggo. Rada koyo pene lho. Wah. Ora kurang deleng. Lho, iki mau iki dina minggu guys. Dine iki wis suwi rat tanggo. Dadi kita jujal. Iki muni guys. Jujal muni ya. Oh, lampune padam. Oh. Oke guys. Ora. Iki tak dandani servis. Yo, iki ngonten yo anji apa? Aku pirang-pirang dina awakku lara sale iki. Yo tak jujal makat gawe kuwi yo. Iya. Jenenge awak lara itu paksa itu tetep ora kepenak. Yo. Ora guys. Yo ngontene sementara ngene sik. Soale piye? Kahanan awak ora kepenak, itu paksa Pak motor adoh. Iki bahaya. Soale kerja kuwi Pak. Motor adoh bisa kecedak antara panganan. Yo sebagai driver ojo lah katakanlah ngono. Penting luru duit berkah barokah ora nganggo wong. Jadi aku santai slow ngono guys. Oke, yo tujuanku memang mana sih motor ya. Motor. Iya, motor kenangan guys, ora tak dol. Iki motor kesenengane bapakku di Lemben. Dhisik dadi ora dol, kita ngek ngonten. Iki ngonten yo tujuan ke tak panasi. Tak nggo tanggo lunga. Bengi-bengi ora metu terus ketengane koyo pino. Jadi nek metu nek wah iku rasane penak. Pikiran lejar ora lejar ngono. Pikiran santai slow. Makasih guys. Mulai ya masih motor arep tuku lawoe yo iwak gandeng presto tingko tuku lawoh di tak panase wis muni wis galak berarti wis iso tinggu iki jolali didukung di share atau di like ya wis karepmu sing penting dukung channelku matur suwun guys makasih. Dah.